Sih rahmat lan tonton rahayu ingkang pinangkanipun saking Allah inggih Gustining sagung tumati kajiwa kasalira ing kita sami. Kepareng kula Penatua Agus Purwanto saking GKJ Menara Kasih Sruweng Klasis Kebumen nglantaraken bawa raos padintenan Sabdo Winedar dinten Jemuah 12 April 2026. Minangka tetales pangandikanipun Gusti ing enjang menika kapetik saking Jabur 16 ayatipun ingkang angka 12 ingkang makaten pangandikanipun. Amargi paduka boten masrahaken kawula dhateng ing teleng palimengan, paduka boten marengaken menawi kekasih paduka ngantos sumerep kluwat. Dene bawa raos padintenan Sabdo Winedar dinten menika kawengku kanthi irah-irahan kaparingan gesang. Irah-irahan Jabur 16 menika rahayu wong kang mursid. Irah-irahan menika nelakaken isining mazmur menika inggih menika rahayonipun tiyang mursid. Kenging menapa dipun sebab rahayu? Amargi Gusti tansah nunggil nyarengi gesangipun, maringi pitedah dipun gegula. Panjenenganipun jumeneng ing tengenipun nedahaken margining gesang. Gusti Allah tansah mikatosaken gesangipun boten dipun tilar, boten dipun tegakaken. Sajakipun mazmur menika dipun serat dening tiyang Lewi ngengeti pitembungan ing ayat gangsal panduman ingkang kaundhekaken lan tangsul pengukur ing ayat 6. Suku Lewi boten pikantuk tanah warisan, Gusti ingkang dados warisanipun. Gesangipun dipun pitadosaken dumateng panjenenganipun. Menika ingkang dados kabingahanipun, dados karahayonipun tiyang Lewi. Juru mazmur bandingaken tiyang mursid kalian tiyang ingkang blasar, ingkang nyembah brahala. Tiyang ingkang nyembah brahala badhe nandhang sisah lan kasisahanipun badhe sangsaya ageng. Tiang mursid boten tumut-tumut tumindakipun tiang-tiang menika, malah nyebut kemawon inggih boten buruk. Tiang mursid kaparingan gesang dening Gusti. Gesangipun tansah dipun rimati, boten badhe kapasrahaken dhateng teleng palimengan lan sumerep kluwat. Tegesipun Gusti badhe tansah ngayomi saking sawernining bilahi. Tembung teleng palimengan lan kluwat menika bekta kita dhateng papan anggenipun Gusti Yesus kasarekaken sak sampunipun sedo sinalip. Gusti Yesus sampun nguwalaken manungsa saking paukumaning dosa inggih menika pati. Manungsa kaparingan gesang dening Gusti Yesus. Srana mekaten kita ingkang sampun kaparingan gesang boten kapasrahaken dhateng teleng palimengan lan boten kasumerepaken kluwat. Kita katimbalan nelakaken gesang ingkang sembodo kagem panjenenganipun. Amin. Makaten bawa raos padintenan Sabdo Winedar Jemuah 12 April 2026 sugeng pepanggihan wonten ing Sabdo Winedar sak lajengipun. Nuwun.